Pratandha tinadha nang lumaksana ring Siratmaja penganten kekalih. Tindaknya sumadya lumaksana ning Siratmaja penganten kakung madal ing pasuwanan saking panti bali busana. Kinarya ingkang sampun hangasta busana cara kaprajuritan Surakarta dening Rat Kinarya jejaring praja. Kang asta kuluk Jaladara kang songsong nang sinongsong agung. Kinalungan sekar melatire nonce ingkang dadosne ganda aroma ngambar-ambar. Sumenaring teja wujud ajalu ya tejaning Siratmaja penganten kakung ingkang sampun madya madal pasuwanan. Kinarya kepareng Jangkarna Siratmaja penganten putri saking sasana palenggan kang ukir dampar kencana. Kinarya sampun hamasta busana ingkang kinarya jejer ing Prawaswari. Adi busana ingkang sarya retna sinulan benang kencana pating Pancelorat pating suku Biarya endah kang sinamang sesareng lumaksana ning Siratmaja penganten putri dasar Malendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan Kancinandra turah rupa kirang candra sinasmida dari ingkang kepunten ngarsa padha saking kayuangan jumbring salaka. Satapa lumaksana lolonan tindaknya Siratmaja penganten putri pun dasar lumaksana golek kencana. Sak jangkang mandheg sak jangkang manoleh endah kang sinamang dasar Nalendra ingkang ayu endah sulistaning warni. Kinarya sesarengan lumaksana ning Siratmaja penganten kakung mandhapya madal ing pasuwanan lumaksana kadherekaken sedaya para sentana sanak kadang wadyabala kinarya ginarubya sinaosa sela ing blegini sela ateges watu blegini semut lumakuning semut sak dhuwuring watu ketingal dampyak Arinabet lumaksana ning Siratmaja penganten kekalih kinarya satriya kembar ingkang sampun gendhong sekar mayang sekembaran kang tinarani Dewa Daru Jaya Daru sekar klepu setya pamrinatap ing catur netra kocak onda randir nuwuh katresnan agung kawata sinolaman Siratmaja penganten kekalih ketingal kinelawe astanipun nyalira pambalangan kang tinarani gondang kasih so gondang asmara tanadaing lumaksana ning Siratmaja penganten kekalih saya dangu saya caket awit rinaket pandhap ning rinaket ing Siratmaja penganten keparengna sinalaman asta sinalamaning asta Siratmaja penganten kekalih siniram tirta suci saking bokor kencana kang tinarani tirta setaman mancawarna ya tirta pawitasari ya tirta suci dataning pangajab mugi Siratmaja penganten kalih tansah kanebahaken saking syukur taning jagat kinarya hamung suci manahipun suci kapribaden suci tindak lampahipun Tinokaring sekar mayang sekembaran Pratandha pamujaning Dewa Daru Jaya Daru dados notilaning ning Siratmaja penganten hangestri lumaksana ning wonten ing jagat Nuswantara Siratmaja penganten putri sampun kepareng tanggap sasmita ndodhok sak seba sinengku suku mari kelu tampak ing asta sungkam karsanipun sang nata Siratmaja penganten kakung hamaminta supados ndadosna pangayomaning kulangsa agung patuladaning sedaya para kawula sedya kepareng jumangkang suku Siratmaja penganten kakung
mojo mangkaing suku tinijak tigan wonten ngarsanipun tinijak ing tigan pecah blabar salah terambane kinarya dadaning pengajap dadosna kagiataning anggen wolulumban bebrian agung para lamtika saking Sirat Mojo penganten kalih ing sak mangke mugi tansah pinaringana wiji sejati ingkang saged rinata jalma arupa putra ingkang soleh putri ingkang saleha Sirat Mojo penganten putri saking Rasbawang emanapun kemareng baso sukertaning tigan wonten ing suku Sirat Mojo penganten kakung kinarya Rasbawang manah Sirat Mojo penganten kakung ketingal kenalawe asto saperlu denjeng karaken Sirat Mojo penganten kakung saking sangsana sinisihan wonten sisih kiwanipun para tondo pamboyong ing Sirat Mojo penganten dumateng panjenenganipun Bombo Suyatmin sekalian ibu supados kepareng handherekaken jengkaring Sirat Mojo kagendong broyong marak wonten ing pertapan Kyai Ngukir Dampar Kencana para tondo ageng kawelasan ing Sirat Mojo penganten kekalih para tondo ning kawisuda kinarya wit menika warna-warnane Sirat Mojo penganten kekalih kinalungan sindur mustaka wani para tondo kabayang maraswita tama wonten ing pertapan Kyai Ngukir Dampar Kencana ayura ing bagya mulya Sirat Mojo kang tinarani ing ngarsa Suntolada ing madya mangun karsa tutuwuri handayane ing ngarsa sun paring patuladan ing sedaya para kawula dasih ing madya winangun karsanipun Sirat Mojo penganten kekalih tutuwuri den handayane sedya wadya sanak kadang wadya bola generobya kinarya pandonga awreh kawlujenganing Sirat Mojo penganten kekalih saya dangu saya caket tita ing lumaksana Sirat Mojo penganten kalih sampun kepareng minggah wonten ing Siti Hinggil angka sepindah Kinaturata nuningge pertapan ingkang sampun renunce samodani ngamung tansah edi kalawan peni ketingal tetanduran ijo royo-royo gemah lipak loh jinawi pratandha katentremaning Sirat Mojo penganten kekalih Pak Suyatmin serta Ibu pegang pundak putra putrinya berikan doa terbaik lalu hembuskan di keningnya nggih pegang berikan doa terbaik hembuskan di keningnya bismillahirrahmanirrahim silakan dudukkan monggo alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar lenggah sampun kepareng lenggah aniwaka Sirat Mojo penganten kekalih pratandha jejaring praja dalek ing Perweswari awit menika wonten warnane do ing ageng kang tresnan Sirat Mojo ingkang sampun sesarengan pritandha wuruh kawelasan ageng katresnan ngarsanipun tiyang sepuh kekalih kaparna jengker saking sangsana palenggan Sirat Mojo penganten kekalih hanyalira renceneng ati cara sungkem pangabekti monggo tindaknya Sirat Mojo penganten atur sungkem ing pangabekti kinarya nyuwun tambahing pandonga pangestu mugi lumaksana ning tansah pinaringan kawilujengan Sirat Mojo penganten kalih sampun tanggap ing sasmita atur ing paswanan ndodok sak sebo senengu suku mari kelutapaking asta du ing paminta aduh Kanjeng Rama
Suwan kula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjung. Ninggah tiyang kula nyuwun tambahing pandonga pangestu anggenipun kaluluban beberyan agung pinaringono kawilujengan Kanjeng Rama. Anakku nggir. Suwanmu wis Rama tampa pangestu kuwe tampa ana nggir. Kula tampi asta kekalih dina pundi wonten mustaka dadosna jimat parimipun paduka Kanjeng Rama. Iya anakku nggih. Nyali rombong saliramu sing ati-ati anggen panulumban beberyan agung. Pun Rama caos kinarya tumbal ing kawilujengan kang tinarani Jamus Kalimot Sada ing kono madyaning kawilujengan. Jamus Kalimot Sada itu adalah makna dari dua kalimat syahadat yang dibacakan tatkala pernikahan. Kinarya jengganging sasana palenggan Sirat Mojo penganten kekalih. Madya sungkem pangabekti ngarsanipun Kanjeng Rama adalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo penganten kakung. Bapak Nun Sewu berikan doa terbaik pada putra-putrinya, lalu hembuskan di kening atau ubun-ubunnya nggih, monggo. Ros bombong mana ageng duk katresnan tiyang sepuh kali sampun keparenggan nampi papujaning putra wayah. Raos ing ageng katresnan ingkang boten tinucap wonten ing lisan kandhek wonten Pandulu Jonggo. Kinarya ketingal winestes ing wispa bebasan Mutiara Rinonce. Silih ganti atur pasuwaning Sirat Mojo penganten kinarya andhuk ing pandonga saking kersanipun tiyang sepuh kekalih. Kinarya ageng ing katresnan riyaos bombong ing manah dening Sirat Mojo penganten kalih sampun nyektihan nampi papujaning saking Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Sinekep pratandha ageng ing katresnan pamuji ngarsanipun Gusti Kang karya dumadi. Kinarya ageng katresnan Sirat Mojo penganten mugi mung tansah alus lestantun kalis lir ing sambi kala saged gegandhengan renteng-renteng. Bebasan boten genggang sakritmu paribasane handuk runtut dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawani. Saking paripurnaning Sirat Mojo penganten kalih nyalira roncening adicara sugeng pangabekti kinarya kalajengaken sulih ing adicara ninggih cucara curah tampa kaya bondo bandu kinarya saking Ubakarti Sirat Mojo penganten kakung ngarsanipun Sirat Mojo penganten putri. Pratandha kakiyatening Sirat Mojo penganten anggen pulunban bebaran agung kinarya tanggap tangga ing sasmita. Saking kucoraning Sirat Mojo penganten kakung arupi Mas Picis Raja Brana-Banda Bandung. Kepareng nori nambi ngarsanipun Sirat Mojo penganten putri ingkang dados nesarat srenaning gegesangan wonten ing jagat Nuswantara. Supados kepareng rinambi mugi dados nesarat srenaning anggenipun gegesangan Sirat Mojo penganten putri kanthi ageng kantresnan raos bombong manah keparno hanambi kucuraning Sirat Mojo penganten kakung. Paripurna adicara kacar kucur Setya Sirat Mojo penganten hanyalira roncening adicara dahar kalimah. Adicara dahar kalimah gembul bojone Andra Winaka pralamtika
awit karya kartining sirat mojo pengantin kali ing sakmangke muga amung tansah sayuk saiko kapti antut runtut roruntunan do panjang tino capek ngedhuwur punjung kawibawane sinolamaning sekoro petak pratandha woh ageng ingkang tesenan mugia ndadosna dedhaharan saking kersanipun sirat mojo pengantin kekalih nona inggih dedhaharan ingkang dipun kaparengaken Gusti kang akarya dumadi ateges dedhaharan ingkang halal kinarya mados sepalaning ingkung menika warnane wujud ing dedhaharan senajan to saking hayalan angkat supaya difoto, tunjukkan di kamera. Para lamtika dening sirat mojo pengantin kali angin pelumban beberan agung tansah hantut runtut rebutan patut. Bebasan amung tansah sedok ing manah sesarangan anggen pun gegladi umuk kerti wonten ing jagat Nuswantara. Mempelai wanita pegang dulu ingkungnya, sementara mempelai pria menyuapkan sambil memegang janggutnya. Masih, monggo, gentenan mawon. Iya. Oke. Masih rien ingkang dolan. Oke. Janggutnya mas, janggutnya. Iya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Perhatikan kamera. Oke. Gantian. Mempelai pria yang menyuap. Mempelai wanita pegang ingkungnya. Sama ya Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Iya, cukup. Terima kasih. Sedya paripurnaning dahar kalimah kinarya sirat mojo pengantin kalih kalajengaken adicara unjuk tirta wening para lamtika mugia saking tirta wening ing menika saged nombucal sukertaning bantos manah sirat mojo pengantin lan dadosna wedal-wedar ingkang suci kinarya netepi perintahing Gusti kang akarya dumadi sugeng rawuh niki panjenenganipun Bapak Japarin Bapak Puji Pak Ripai matur sembah nuwun rawuhipun monggo katuran sugeng pinarak sinambi dahar kanthi sekeca. Para rawuh ingkang tansah kula hormati. Awit ing menika wau roncaning adicara ingkang keparangasta saking kawula ingkang madya. Usana kang astaning adicara panggih sirat mojo pengantin kadalepatipun tansah nun agunging pangapunten. Kangge adicara salajengipun nggih sinar pinelih wen foto bersama. Dimohon keluarga besar serta arak iring mempelai pria supaya bisa mendekat di pelaminan untuk acara foto bersama. Bergantian waktunya sekarang dipersilahkan. Dan diusahakan nanti keluarga besar mempelai pria dulu ya Mas. Ya mungkin waktunya terbatas atau buru-buru pulang, tapi dimohon untuk tidak buru-buru pulang kecuali sudah foto bersama kedua mempelai. Terima kasih atas segala perhatian ngaturaken sugeng pinarak lenggah kanthi sekeca. Matur sembah nuwun.
Bantur sepanuwun awit menika warung jeneng adicara pangargya panggih ing sirat maja panganten kinarya wonten karsa panjenengan kanalpatipun nun agungnya pamunten. Oke, dan sekaligus untuk meluruskan satu acara yang diselenggarakan di sini supaya menjadikan sudut pandang yang sama untuk panjenengan yang tidak memahami bahasa yang saya sampaikan, mohon maaf sekali. Tapi di dalam acara ini sekali lagi saya jelaskan tidak ada unsur sedikit pun untuk melakukan penyimpangan terhadap ukhuwah Islamiyah, ya. Karena di dalam acara ini berisikan bagaimana adab seorang istri terhadap suami, bagaimana adab suami terhadap istri, begitu juga bagaimana adab kita kepada kedua orang tua. Sekaligus adab kita kehadirat Allah SWT Sang Pencipta yang sekaligus dalam acara ini sengaja dirangkaikan seluruhannya. Secara ringkas saya sampaikan berharap untuk tidak menjadikan satu pemahaman yang berbeda dari tujuan yang sebenarnya. Oke, jadi setelah paripurna acara ini maka suasana hiburan kembali kita lanjutkan kembali ya.